Iki topimu iku jare tau dinyang 50 juta gak mbok kekno ya. Tapi sak ndase tapi ya. Iya. Nggih topi tok Cak Suro mboten nanti endas. Lah ya 50 juta gak mbok kekno soalnya sak ndase. Saniki nggih lucu Cak Suro masa wong mlaku mboten nanti endas. Tuh ya bong. Mangane dinyang 50 juta gak oleh. Iya, brengosmu iku tau dinyang piro? 5 juta gak oleh. Soalnya sak cangkeme. Cak mboten niku brengos kula niki Iya. Niki sanes brengos ya jare wong-wong niku. Apa? Bulu hidung jare. Lho. Kene kene jero kene lho, Dok. Sing kene iki brengos. Wong-wong sapa iku? Lah nggih niku lho. Wak sapari peloran niku. Jenenge wong nggonmu kok lucu-lucu no, Dok. Wingi sapa? Kabulator. Saiki peloran. Gak ono setang Wonten niku Yanto Setang. Lho ono ya nyanto setang. Wonten Yanto Setang niku nyambut damel ten gene pabrik lem mriku. Yantoe dilem. Apa Yanto kok dilem? Mboten Yantoe dilem. Kerja ten gene pabrik lem. Lah iya. Yanto nang pabrik terus dilem ngono ta. Mboten Cak Yanto dilem. Niku kenek lem dhewe tangane Cak Suro. Karo pabrik mau. Oh iya, ini siapa ya? Ari ketemu reoni tanggal 18. Tanggal 6 Juli. Oh, reoni 18. Iya, iya, tanggal 6 Juli apa tanggal 15? Mela aduk. Iki sitok dijak iki, Ri. Iya, Ri. Iya, aku nge-MC rono. Sitok dijak enggak? Dok kan mela aduk. Mboten Cak Suro sampean mboten kondisional. Loh, kan ku taklim lambe. Awakmu ini gak progresif belas kayak kacamata. Kula isin Cak Suro ambek kanca-kanca kula nek konangan gombol sampean niku. Apa kumpul aku isin iku? Kon katokmu bedal. Sampean mboten kondisional kaya kula. Gas reoni. Oke. Melok ado iku lho tanggal 6 Juni ta. Aku nge-MC nang kono melok do. Teko rek aku ambek Sido. Mrono nang nggone hotel apa sih lali aku. Nang diri cari nang hotel apa nang sawah. Napa kok nang hotel bareng niku Cak Suro? Markir acarae lho do acarae. Hotel niku nggon napa sih kok gowedhe ngoten niku perkantoran ta? Lho, Pabrik niku. lho. Hotel e nggone wong mlebu metu, Dok. Wong riwa-riwi ngono lho. Kula oleh berarti Cak Suro mlebu metu ngoten niku. Ya oleh, pokok aja nggawa sepedamu ya dikaplok satpam kon.
nggih pun kula tak anu Cak Suro. Sampeyan jak nena hotel kula cek dadi kondisional. Iya kon kok pisan-pisan KTP ngin tak jak nang TP kon. Napa Cak Suro ten TP? Tabok. TP ku Tunjungan Plaza. Iku mall, ngerti ya? Enggak tahu nang mall sih kon iku. Kula niku nggih mboten anu napa? Mboten kulino ten TP. Wong kula niku biasane ten gene anu pundi? Niku lho. TP. TP niku napa Tunjungan Plaza. Iya. Lapa di kulino bareng koyo lesu ae. Kate pijet ae Adek. Adek apa jadi kulino? Gendeng ngono. Bahas nang dilem nang pabrik mah lho. Sapa mau jenenge? Yanto Setang. Hmm. Tidak dikunci ta setangi lambene. Nggih mboten dikunci niku celukane niku Yanto Setang. Ya apa ceritane kok iso diceluk Yanto Setangi biyen ya apa ceritane? Yanto Setang niku nggih ceritane niku dawa Cak Suro. Lho. Kok Yanto didawakno diodot ngono ta maksudnya? Lho, kok diodot sih? Jaremu dawa Yanto ya apa sih? Cak Yanto Setang niku duduk ban karet, mboten saged diodot. Lho. Sing ngomong ngono malah awakmu sih. Yanto duwawa mau. Ya apa sih, Dok? Maksude niku ceritane Cak Yanto Setang niku dawa Cak Suro. Lah iya Yanto diceritani sapa? Mboten diceritani nggih. Dari ceritane, arek iki main selame jelar iki. Ya bareng Cak Suro sampean anu Cak mbuleti mboten kondisional. Lho. Coba kon ngomong-ngomong Yanto Setang mah ya apa? Yanto Setang niku ceritane Cak Yanto Setang niku gara-gara niku Cak Yanto Setang niku nganti setang. Lah ya sing diarai sapa? Areke lapo kok digara-garai? Nggih mboten nggih gara-gara Lho, nganti setang. kamu mang jarine gara-gara Yanto Setang. Dituthuk setang ngono ta gara-garae. Ya apa? Mboten nggih gara-gara, mboten ditutuk setang. Nah. Cak Yanto Setang niku mbenakno sepedahe diganti setange nang Cak Wawan. Oh. Berarti Yanto iku diganti Wawan. Lapo kok diganti? Main opo karambol ta sekak? Mboten diganti Cak Suro niki duduk permainan sepak bola ganti mengganti niku. Hari mau diganti Cak Wawan. Oh, besar iki. Jaluk ganti setange nang Cak Wawan. Lah iya Yanto nang ndi kok dijaluk Wawan? Kok Yanto dijaluk sih, Cak? Jare njaluk Cak Wawan ya apa sih lapo kok Yanto iku nang ndi kok dijaluk? Bener sih. Mboten
Niku ya apa sih rek? Yo ya mbo wong aja cerita. Tolong sampean kondisional titik sik cak. Sementara titik diluk tok ae. Kon gak gesbel, kon iku sing cerita dhewe. Aku iki memang garis bawahi. Ya apa sih, Cok? Garis Kok iso bawahi. Yanto stang ya apa? Yanto setang mboten nate di garis bawah cak Suro. Nggih ganti setang biasa ngoten niku. Hmm. Lah iya Yanto stang iku, setange diganti garis bawah, ngono ta? Nek di garis bawahi lah mati niku cak Yanto setang niku. Lho. Lah apa kok dipateni arek iku? Sakno lah entuk, kon gak nyelawat ta? Anu cak. Ngeten mawon. Cak Yanto setang Hmm. diceluk Wis yang mati. Almarhum berarti. wonge kerja cak nang pabrik lem mboten mati. Lho. Lah sing ngomong di garis bawahi mati malah awakmu sih. Mboten sampean sing ngomong garis bawah. Lah sing ngomong mati lah awakmu. Arek nang pabrik ngono ta, mati. Ambek lem mau ya apa sih tok critane tok bulet kono iki. Lapo aku ngomong mati mau cak Suro. Ya kena garis bawah mang apa? Gapleki akeh wong saiki gapleki